makan malam. Jalan yuk nanti nonton. Ora. Ora. Dari jam 4 meh aku ameh pacaran dari jam 4. Koi, kenyil ae motor kulo tau disiki bensin no. Ya aku tak siki bensin. Ora, wingi kowe mun yo meh ngisiki ling isi aku tepan no. Hah? Oi, del, males. Suruh jemput aja nih. Hai. Oi. Sendai. Entah apa yang merasukim hingga ketegangan hatiku yang tulus mencintaimu. Thank you.
lu, wah mumet deh. Ngopo ora sido? Ngopo ora sido? Takon dia wae. Ngopo ora sido? HP-mu lho ketmu ngopi terus. Wah. Kok luwe to? Aku muni HP-mu malah luwe. Eh, ora weh, malah luwe ngasih to. Kok luwe dibuka sih, aku mau buka ra iso ora dipolar kowe kok HP pejabat to. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana mas kamu mas? Udah di depan lho. Maaf. Maaf kenapa? Kasih toh mbak. Aku senengarep lho mas kuy. Aku nah dadaan lungor koncoku mau ngelok reokan. Ya, aku senengarep gue ya. Tak senengarep, aja lungor-lungor ada. Aku balik nih bagi mbak, balik mbak. Ya, sama aku tak senengarep. Ya, assalamualaikum. Sopo Dre? Sopo? Ibu, kangen nih. Balas lah, ngerti. Si anak, tuku Jupi yo. Siap. Kecot ya tangguh ya. Oh, alah. Mau kudo saiki mau ojek ning turu iki.